Shall I stay? Would it be a sin if I can't end up falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand and take my whole life too, for I can't end up falling in love with you. Oh, for I can't help falling in love with you. Matorika sugeng kan sugeng rawuh. Kepareng panjenengan kloderaken tumuju wonten papan palenggahan pinesti kinen hangrantu samudayanipun sapeka ing diri lan adicara saged enggal kawiwitan. Murwakane adicara kebareng wadhe katraken tembang pangkur kala singgah hambuka adicara ing siang kalengan menika katibang ajab mugi salawiring kati purwa madya wasana saketo kesempatan kalis ing rubido nir ing sambikala. Singgah-singgah kala singgah pansu minggah durga kala suminggir suku senga ulu sempatan kasat moto thank you.
Rahayu Sagung Bawono. Rahayu Kang Samyong Yaso. Katiting Ari Samangke Eng Ari Sukromanis utawi ing dinten Jumat Legi. Bapak Barjan Dalaibu Katemen Hangayo Jocering Ngasepuh Hangimah Ngemakan Putri Kinasaibun Kepeparap Limas Ayu Lulu Okta Rohana Ikan Badi Daub Kajatu Krombok Kalian Dimas Bagus Danu Amri Putra Tanoyo Saking Bapak Amin Fatah Adalah Ibu Sumini Kamuji Saking Telatah Ngagel Lor Kecamatan Dugu Seti Kadipaten Pati Pesanggenan. Bila kemarin kunjuk para tamu kang sampun pikantuk sarining serat sedahan ing ngatasé wonten dalem kawarang enggal kodhakan rawuh wonten panjaning pawiwahan hang rantu laksitaning adicara. Nuwun. Para unjo ing arsa panjenengan para tamu ancasipun adicara kawiwitan tabuh setunggal siang para dene bapa penghulu ingkang kepareng mangke badhe hangesuwi adicara akdunika sagedipun rawuh mangke wanci tabuh kalih siang. Sekali lagi, sebenarnya acara akan dimulai pukul 1 siang Bapak Ibu, tetapi karena kesibukan satu dan lain hal Bapak penghulu sagedipun rawuh bisanya datang ke tempat ini nanti pukul 2 siang. Untuk itu mohon berkenan, mohon maaf kepada Bapak Ibu yang sudah tiba di lokasi. Mungkin agak bersabar sebentar sembari menunggu kedatangan Bapak penghulu dan nanti acara akad nikah bisa dimulai. Lan adicara pahargyan wisuda krama prasaja ugi saged kawiwitan. Bersama Sanggar Hias Dia Make Up dari Talun Kecamatan Kayen, Kadipaten Pari Pesantenan yang didukung oleh teman-teman kami terkasih dari Absa Foto Keling Jebara, Jasa Jaya Shooting Video dari Pelawasan Bambang Celua, Matoh Audio Sound System dan teman-teman dari Grup Music Kajen Margayoso ngaturaken sugeng rawuh sugeng hang rantu samudayanipun. Mbak Adin monggo menawi badhe latihan nyanyi wonten mriki dipersilakan. Jan. Penyanyi kondang kok diarani latihan nyanyi nggih? Nggih panci leres latihan kok. Ngeten iki nggih latihan bendino. Nggih. Duka kok mboten pinter-pinter ngasik tuwa lho ya. Mbok kapan pintere? Ya Allah, sak mene akeh kok dulurku kabeh cah. Jane aku ewah jane. Neng yo berhubung wong aja nek gone dulure dhewe. Ya dadi rasa ewahku yo tak klethek ngene wis ora diisin. Wis ora apa-apa kala-kala. Ngene iki mau ana sing roh aku gak reti aku kok. Lho kowe sapa kok nakoki aku ngono. Bakul jamu iku malah kebangetan. Roy nek aku welik kumut-kumut diasteran suwek-suwek are. Nek ngene iki roh aku ayu dak samar. Kaya ketoke kaya kudu ra percaya nek aku ayu ngono. Heeh lek. Aja ngono golek mbok pasno iku lho ya. Oke, ini kembali bareng Asfanada. Oh, sudah. Balik aku. Ya Allah. Mohon maaf Mbak Atin, karena dari panitia mengatakan bahwa pesawat yang mengangkut
pengantin, calon pengantin pria sudah tiba, hampir tiba di lokasi. Untuk itu kepada Bapak Parjan dan Ibu, mohon menyambut kedatangan calon mantu panjenengan di Gapuro Pak Hargian. Bapak Parjan dan Ibu dipersilakan menyambut kedatangan pisan panjenengan mapan wonten Wiworo Sasono Pahargyan. Sekali lagi Bapak Parjan dan Ibu mohon berkenan segera menuju ke Gapuro Pahargyan karena rombongan keluarga besan akan segera tiba di tempat resepsi ini diselenggarakan. Maturi kasugengan kunjuk putra badhe tempatan kaku ingkang sambut kairit para sepuh sesepuh aji sepuh saking gotra besan Bapak Amin Fatah adalah ibu ingkang katemben hanjok wonten Wiworo Sasono Pahargyan kapapak dining ingkang hamanggugati Bapak Parjan adalah ibu. Keparang hati kosami gyo kloderakan tumuju wonten Sasono Pinusti tumuju wonten Sasono Palenggahan kinen derakan hati curo Pahargyan prasojo wisudo kromo ing siang kalenggahan sambangke diucap selamat datang selamat siang kepada keluarga besar Bapak Amin Fatah dan Ibu yang telah membawa putra calon pengantin, dipersilakan Anda segera menuju ke tempat duduk yang telah dipersiapkan. Sugeng rawuh, sugeng siang, kunjuk para pangiring panderek saking putra kemanten kakung, ingkang sampun kakanti saking dalem telatah Magelor, tumuju wonten dalem Pahargyan ing telatah Kampung Anyar, Alas Dawa, Dukuhseti. Sugeng rawuh guru kula Rama Kyai Maskuri sugeng siang. Juga yang lain yang masih berada di jalan mohon segera merapat menuju ke tempat duduk yang telah dipersiapkan. Thank you.
Sekali lagi Bapak Ibu dari keluarga mempelai pria, keluarga besar Bapak Amin Fatah dan Ibu yang barusan tiba di tempat pahargian Wisuda Kromo siang ini diselenggarakan, diucap selamat datang, selamat siang. Kebareng matur ingarso panjenengan bilih ancasipun rencana semula acara akan dimulai pukul 1 siang. Nanging awit kawontenan karena alasan satu dan lain hal Bobo Penghulu sagedipun rawuh mangke wanci tabuh kalih siang. Dados menunggu beberapa saat tidak masalah nggih Bapak Ibu nggih. Awit wanci menika pancen wanci sibuk-sibukipun Bobo Penghulu hangesui adicara abdu nikah mempelai. Pahargian temanten ada di mana-mana untuk wulan besar mereka. Sembari menunggu semuanya siap sedia, perkenalkan kami dari grup musik Hasfanada dari Kajen Margoyoso, ada asum libur Engarso Panjenengan. Batin dan kru dipersilakan. Oke, terima kasih untuk waktunya Mas Pur ya. Ini enggak di-prank lagi toh? Enggak ya. Ini sambil menunggu Pak Penghulu rawuh ngoten nggih. Untuk mengisi acara di siang kali ini, satu buah tembang kebersamaan kita bareng Hasfanada terspesial buat semuanya. Yuk dihaturkan ada pepele. Masih manten kok gak ono sing baturi ya. Tak baturi aku piye Mas? Oh,
Kapeleng sampun katuraken Mas Bron pripun? Tambah 10 lagu lagi mungkin. Wow. Sembari menunggu Bapak Penggulu rawuh di tempat ini Mbak Ati. Ngaten. Masya Allah tambahnya kok yura sidik. Ah ben aku pengen Mbak Ati kesel nyanyi nang kene kok. Sekali-sekali. Garap iki. Betul. Monggo loh, saking agel ngersake lagu menopo. Ibu, mungkin ada permintaan lagu. Selendang biru di Moseng Muni. Jenengan kersa nyanyi. Mboten diwakilno sampun ngertos regane. Sampun ngertos cerdas men lho regane 300 Bu nek diwakilno. Mbak Tin. Dalem. Nek nyuwun rasah diaturi ben anggap dhewe sesuk-sesuk ngono lho. Berarti niki mboten kula aturi. Rasah ben anggap dhewe. Mangke nek kula dijotak piye? Oh nek tak aturi kan ngene. Wah aku nek kono diweki. Dadi bar-bar sesuk nek aku duwe gawe ya tak undang meneh ngono. Lah boleh. Mugi-mugi diaturi. Ya. Enjih. Kita nggih sangune kata saking dalem kala wau. Enjih. Dalem? Oh boleh. Yang enggak apa sih buat kamu. Oke, satu buat tembang terspesial Bunda Sinten nggih menika. Aturan asmo sinten Bunda? Bu Fatma. Enjih. Diaturi selendang biru. Yene kowe njaluk lebih, mending aku sing ngalih. Yen uwis mati rasa, ndang ngomong. Apa kowe njaluk lebih, mending aku sing ngalih. Yen uwis mati rasa, ndang ngomong. Aja makan doli karo selendangmu. Ya, sumo. Sugeng siang Pak Yasti, Bapak Guru kula. Yen aku Jangan lupa.
Fatma. Bisa nyanyi Bu? Sakit? Gak usah. Aslinya iso nyanyi loh ya. Tapi isin nantai. Yene koe Bapak Penghulu sampun rabuh wonten majani pawibahan ateges adicara abdune kah putra pengantin enggal badhe kawiwitan. Kepareng kunjuk Bapak Parjan pinangka pepundhenira putra pengantin putri kepareng hanyaket wonten sasana piniji minangka sasana panggih ugi para sepuh sesepuh haji sepuh ingkang arsa hangus treni, jejer minangka seksi, kebareng kula aturi nyakat wonten ing sasana akdun nikah. Kunjuk bobo kaur kesra, adicara akdun nikah, putra pengantin borong ing ngarsa panjenengan, sinareng bobo penghulu ingkang sampun terdak wonten ing sasana pinesti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Monggo kita pika acara prosesi akdun nikah siang punika kanthi wasan umur kitab. Mugi prosesi akdun nikah berjalan lancar. Biridha'illah wa li syafa'ati Rasulillah wa li kulli niyatin solihatin al-Fatiha. Matur suwun, selanjutnya pembacaan khutbah nikah. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا وجعله نسبا وزهرا خلق آدم ثم خلق زوجه حواء من ضلع من أضلاعه اليسرى
فلما سكن إليها قالت الملائكة ما هي آدم حتى تؤدي لها مهرا قال وما مهرها قالوا أن تصلي على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين فوفى المهر وخطب الأمين جبريل عليه السلام وزوجها له على ذلك الملك القدوس السلام وشهد إسرافيل وميكائيل وبعد المقربين بدار السلام فصار ذلك سنة أولاده على تعاقب السنين أحمده أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة وأشكره أن جعلكم شعوبا وقبائل بالتناسل الذي هو أصل كل نعمة أشهد أن لا إله إلا الله مبدئ نظام العالم على أكمل حكمة لا إله إلا هو تبارك الله رب العالمين وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله حبيب الرحمن ومجتبى القائل حبب إلي من دنياكم النساء والطيب وجعلت قرة عيني في الصلاة وقال يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فطوبى لمن أقر بذلك عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين أما بعد فإن النكاح من السنن المرغوبة التي عليها مدار الاستقامة إذ من تزوج فقد كمل نصف دينه كما أخبر بذلك الحبيب المبعوث من ديامة وقال تنكحوا تنزلوا فإني مباهم بكم الأمم يوم القيامة وقد حث عليه المنان بقوله وأنكحوا الأيام منكم والصالحين وهذا عقد مبارك ميمون واجتماع على حصول الخير يكون إن شاء الله الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالدكم ولأساتذي ولأساتذكم ولمشايخي ولمشايخكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Saya kasih foto begini langsung di
Ya Akhinal Mubarak Danu Amri Ibna Amin Fatah Uzawijuka ala ma'amarallahu bihi min imsakin bima'ruf Aw mu'asyaratin bil ma'ruf Ya Ahi Danu Amri Ibna Amin Fatah Angkahtuka Wazawatstuka Makhtubataka Lulu Ulfa Rohana Bintal Ah Parjan Mauliyata Abiha Alladhi Qad Wakhalani Mewakili Bimahri Khulliyatin Arba'a Jiramatin Wasamaniya Milijra Minal Zahabi Wa Milyunai Wasamani Mi'ah Wa Isna Wa Sittina Alfan Wa Arba'i Mi'ah Rubiyatin Halan Kabel tuh nikah batas meja bin makhluk masih guru kehalan. Allahumma al-fatiha. A'udhu billahi min syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadina shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim wa ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi min syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma barik lahuma fi aqdihima ya Allah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam sayyidatina Khadijatul Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali ibn Abi Thalib wa sayyidatina Fatimah zahratul bint sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم ارزقهما ذرية صالحين من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل الإيمان ومن أهل التوحيد ومن القرآن وارزقهما يا الله رزقا حلالا طيبا نافعا بركة ماشية على طاعتك يا الله من غير تعب ولا مشقة ولا ضيق ولا شبين إنك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا لك إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك تب رحيم واهدني واهدنا وفقنا إلى الحق وإلى صراط مستقيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله والصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين تقبل الله منكم Sesudah prosesi akad nikah dilaksanakan, saya bertugas dari kantor urusan agama kecamatan Dugusti menyatakan bahwa saudara Danu Amri dengan saudari Lulu Ulfa Rohana sudah sah jadi pasangan suami istri baik dari segi syariat agama Islam maupun undang-undang nomor 1 tahun 74. Semoga bisa membina rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Dan dari saya sekian Allah lumma fikila qamit tariq Wala'afu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Panghulu, juga kepada Bapak Gaur Kesra Desa Alasdowo Ketempatan Dukusedi yang telah memimpin prosesi akad nikah kedua mempelai di siang hari ini. Untuk itu nanti mohon bantuan kepada teman-teman muda setelah bawa penghulu lengser saking dalam bahagian mohon berkenan untuk menggeser meja dan kursi yang berada di depan pelaminan digeser di tempat tertentu karena nanti prosesi panggih pengantin akan segera dilakukan. Mohon bantuannya teman muda untuk menggeser meja
dan kursi yang tadi dipakai untuk prosesi akad nikah kedua mempelai. Terima kasih teman muda yang telah membantu menggeser meja dan kursi yang tadi dipergunakan untuk prosesi akad nikah kedua mempelai. Mas juru foto pengantin ingin berfoto dulu atau acara bisa dimulai Ibu Perias? Mohon berkenan. Pengantin ojo dipanaske to, cah. Cih, lenggah rumiyin adik, Mbak Yu. Ya. Mohon diberikan tempat duduk buat mempelai berdua. Oke. Bapak Ibu kebareng gareng badhe merwakani adicara ing siang kalenggahan menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Sang Hyang Purlenggah kakung dalah putri, para sepuh, sesepuh aji sepuh, ingkang dahat kita hormati. Ing rikalang menika, Bapak Parjan dalah ibu, katemben hangayai jejeringa sepuh, hami sudo kromo, hangimah ngembangkan putri kinasih peningkang peparap ni Mas Ayu Lulu Ulfa Rohana engkang badai daub kacatu kromba kalian di Mas Bagus Danu Amri putra tanro saking bopo amin fatah telah ibu engkang wijil ing telatah ngagelor kecamatan Dukuhseti Kadipaten Pati pesan tetap sadaringi pun keparang tansah kulah derakan konjaket sembah puji syukur wantang asuh dalam gusti kahamur bokawoso ingkang sampun paring berkah rahmat hidayah cehno sowan kula lan rawuh hatiku sami tansah sinawung ing katentreman kawilujengan soho kabagas warasan selawat dan salam datan kata lompen tansah kita kujakan ing pepadanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun binjing ing yaumil kiamah amin ya Robbal alamin. Cekaos adicara ing badhe kalampah ing siang kalengan menika nuninci. Adicara badhe kapurwakan mijilipun sang temanten putri saking panti busana suwan marang ngarsa handika sangya para tamu. Panggih temanten lenggah ing adicara kaduwi. Pabaring sabda suci Al-Qur'an Karim lenggah ing adicara katri. Wedaring atur pasrah saking gutrah tempatan kakung lenggah ing adicara kacatur adicara kaponco atur panampi pasrah lan mbok bilih ing mangke serbanganten sampun kaparingan berkah donga panutup lan kakanthi manjing wonten wiworo pahargyan arsa ngutapaken kundur handika para tamu kanthi ajawat asto tandha yukti bilih adicara pahargyan ing siang kalengkan niku sampun dumugi purna ning kadi. Makaten para rawuh adicara ingkang badhe kalampah ing busana kula gareng pranata cara. Makon sarengan kalayan
Sediah make up wijil saking telatah Taliul Talum Kayen Kadipaten Pati matrakan sugeng rawuh sugeng nut lampahing hati coro dumugi purnaning gati nuwun. Mijilipun putra penganten putri saking dalem pahargyan manjing wonten ing Siti Hinggil Pinaturoto mila kebareng kunjuk Ibu Berias kebareng gionderaken tedhakira putra kemanten mijil saking sasana Mayang Arum manjing ing telenging sasana pahargyan. Ibu Berias, penganten mijil setunggal-setunggal nopo kalih-kalih pun sareng. Mijilipun Sriat Mojo temanten putri, manjing ing Siti Hinggil Pinaturoto. Sang Dyahayu Warsa Tedhak manjing ing sasana ati. Binuka karining sasana busana. Sinarang mijilipun Sriat Mojo temanten putri Nimas Ayu Lulu Ulfa Rohana. Karana wis jangkep genyo hamulas padono. Wis jangkep genyo hangadi busono lan hangadi salira. Kinani mijil saking sasana Mayang Arum manjing ing majaning pawiwahan tedhak ing Siti Hinggil Pinaturoto. Purna genya hangati busana Sriat Mojo temanten putri cehna hangake busana cakrik muslim modifikasi warna seto moyo-moyo karenggo dening ibu juru busana kasusra ibu juru rias saking Dyah make up talun kayen kadipaten Pati pesantren wis lenggah anggono raras lenggah piyambakan kampingan patah sakembaran kan tansah sungkeladi sinambi hangebah ngebahaken lare manyura hang rantu tedhakno sang guru nadi sejati yo putra temanten kakung arsa ngadeni adicara panggih miturut adat kang wis ninggon ing tlatah alas dawa hadining prat sirep swaraning gongso. Bapak Ibu kebareng kita dherekaken adicara panggih temanten ing siang kalangan mriko ewu dene panggih temanten ing siang kalangan mriko badhe kasuhan dening Rama Kiai Mas Kuri. Kanti menika kunjuk panjenenganipun kebareng saupego ing diri. Tedhaknya putra penganten kakung, rawat-rawat kapiring wonten ing cangtoko kang munyok ing panci riris. Wes dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat. Saking panguwasipun Gusti kang murbeng dumadi nalika samono. Ana titahing Gusti kang sawiji priya sawiji wanita kang arsa hanetepi jejering agesang hangancik ing alamadya.
Hamestuti ilo-ilo ujaring poro kino. Amestuti sunah nabi humiring sesanti. Tis-tising tias marsudi mardawaning budyo tulus. Bapak Parjan adalah ibu kepareng hangambingi hangapit putra putri panjenengan berdiri di samping kanan dan kiri. Wos jumeneng abinajeng putra penganten kekalih nulyo sampe apa gutingal tembuing pandulu catur netro hamba bardoyo pangari bowo saksono kumplawe astaniro temane kekalih sarwia balang gantal winastan gondang kasih dalah gondang tutur. Kepareng kunjuk Romo Kiai Maskuri panjenengan kasuwun hangesuwi panggih temanten. Ibu Perias mohon berkenan bersabar karena ada sesepuh yang sudah diberi tugas untuk memimpin prosesi panggih pengantin. Wis ka ambil astaniro ingkang kanan nulya katangkepaken pindho tangkeping sedya putra pengantin kekalih ginyarsa lelumban ing madyaning bebrayan agung. Tangkeping asta ateges manunggaling sir cipta rasa karsa lan karyaniro. Ginyarsa lelumban ing madyaning bebrayan agung jumangkah ing Bale Soma. Romo Kiai Maskuri sesepuh ingkang pinitaya hangesuwi panggih temanten. Matur nggih panuwun ing kunjuk panjenengan. Kembar mayang wis kalarung ing saluhuring dalem pahargyan. Hanya ketika nang antigo putra temanten kakung linukar canela liro. Dilepas alas kaki yang dipakai mempelai pria. Hanya ketika nang antigo kapeda ing podo kanang antigo pecah biak podo sanaliko ateges pecahing wiji dadi gyo lampah jengku putra temanten putri nolyo hamiji isamparanipun ingkang roko pralampito ngicali sukerto mbre tulus mulyo mang Yo Raharjo. Purno hamiji isamparanipun ingkang roko nolyo linanting astaniro putra pengantin putri kajajaraken jumeneng sumanding ing kepiring kering. Pengantin berdua berdiri berdampingan, pengantin kakung di kanan, pengantin putri berdiri di samping kiri. Hangadani hadicara pinesti, adicara sindur binayang. Sinengeban sindur awarni retom yang seto abang kelawan putih. Ya gula klopo katuntun dene ingkang romo kang jumangkah ing kayun den jampangi dene kang ibu kang lumaksana ing kepiring wingking
hang gendong putra penganten kekalih, mecai margining kautamen tumuju ing gisi ing gegayuhan adicara sindur binayang suka pratelan. Sanajan putra penganten sarimbit arsa mandireng pribadi, nanging ingkang rama adalah ingkang ibu tasih kas dua sumbo warah asung pitutur brebebrayane putra salimpit datan nalisir saking angger unggering bebener. Dumugi unggian kang tinuju kalolos pun nang sindur nulya ingkang rama handingini lenggah ing tengahing dampar arso angadani adicara krobongan pinesti adicara bobot timbang penganten kakung lenggah ing jengku kanan, penganten putri kalenggahaken ing jengku kiri. Satu huwo satimbang bobot iro wes satraju bobot bibit lan bebete wes ora ana pocapan endi putraku lan endi putra mantu sadaya karengkoh sami minangka putra putri priyangga jenggar saking palanggane kang rama nulya sesarengan kalian ingkang ibu hametek pamidanganipun putra penganten kekalih kalenggahaken ing dampar pinesti hangadeni adicara tanem jeruk lenggahnya penganten pindane kaje tumanceping tuan ing telenging bantolokan tansah kukuh bakotan gampang kasembya ing panca baya. Bapak Warjan, dalah ibu mohon berdiri derakan besan panjenengan lenggah wonten papan palenggahan kepiring-kiring. Besan didudukan di tempat duduk sebelah kiri mempelai. Wes lenggah ing papan palenggahan suang-suang kang suka hambangun bebesanan. Putra penganten asa ngadani adicara binesti adicara tampa guna kaya ya kacar kucur. Jengkar saking palanggan sangat bagus hangandi tilam lampus ingkang pinggiripun sinulam suket kolonjono. Uba rampe kacar kucur kasuntak ing pangkonipun ingkang rayi. Tinadan sindur awarni rektom yang seto ya abang kalawan putih. Jumbo galan wewarah suci kang cenderat ing pustaka suci Al-Qur'anul Karim Arijalu Kowamunda ala misa. Katampi dene ingkang rayu barampe kacar kucur nolyo kabundelang singset. Arso marak suwan ing arsanipun pepundheni rosrat ojo temanten putri. Arso hani tepakan ubo rampe kacar kucur prekarawadan jroning sentong ing padaringan minangka bebakalaning sang wisrat mojo temane kekalih genyar selelumban ing majaning bebrayan agung jumangka ing bale somba. Tinon saking mandrawa katon moyo-moyo wadanane putra penganten kekalih Terima kasih.
lenggah benajeng putra pengantin kekali. Arsa ngadani adicara pinusti adicara dahar kembul, dahar kelimah, duk inguni sinebat dulang. Saumya dedulangan putra pengantin kekalih kanthi kebak rasa tresna lan asih. Liru raos eca mulya lan sekeca nyawiji gati geleng golok lan gilek. Nulya kaparingan unjukan toya wening, toya menep, toya ngamijil saking kendi pratala saka pangajab. Mugi sabarang pakarti kang arsa linampah tansah linambaran wening pikir dalah meneping kalbu satemah kang tinemu mong hayu hayem hangayu. Purna dahar kelimpah dalah kunjuk toyo wening kebareng mangke putra pengantin arso kadere akan sowan marak engan saniro para papunden arso ngaturaken sungkep pangapekten tinon saking mandrawa katon hangkayung guayane putra pengantin kekalih. Hang layung pindo tetubuan kang kekirangan ing wari seperti tanaman yang kekurangan air ngalumpruk tanpa daya dupi maraswan ing ngarsanira para pepunden ngaturaken sungkem pangkat tekteh. Sinawang tangkep pengasto kang sumemba ing jengku kanan mohung hanya dong. Rumah tangi dong ngepuji astuti saking ingkang romo adalah ingkang ibu. Bre, gak nyarso mangun brayat bisa tansah hinayawan. Binerkahan dining gusti kang moho kawoso. Purna sumengkem ing ngarsanira pepundhenira Srat Maja temanten putri Gya Pangantèn kekalih lumaksana sesedhoan marak sowan ing tlatah ngagel lor hadining rat sowan ing ngarsanipun pepundhenira Srat Maja temanten kakung Bapa Amin Fatah dalah ibu. Datan beneh Gya Pangantèn hanjengku hangaras podo nyuwun tambahing donga puji hastuti saking ingkang romo dalah ingkang ibu. Kanthi pangajab mugi bebrayanira putra pangantèn kekalih sagoto lestari salami lami tansah dadi kang kesti jumbuh kang ginayuh rahayu kang tansah tinemu saged hamangun keluarga kang kebak ing barokah sakinah mawaddah warahmah kalajengaken gelar foto keprabon
gelar foto putra pengantin telah pepundeniro sowang-sowang. Bapak Parjan dan Ibu mohon berdiri mengapit kedua mempelai di kanan dan kiri untuk diambil gambarnya. Bapak Parjan berdiri di sebelah kiri mempelai putri. Punawata merah yang sun prihatin mas bogong mijil tuhu tahat tanpa karyo sengkang rinamakan Gusti golong rinu saksa karno Bapak Ibu, kita kasih salam hangat buat mempelai berdua. Foto dan Jasa Jaya syuting video mengabadikan acara di siang hari ini bersama Sanggar Hias dia make up dari Talun Kayem Kabupaten Pati Pesanggerahan. Bapak Ibu, Kakung Dalah Putri, kebarang kita dirakan handambel swasono tentrem
ning dalahndra awit arso kapiarso babaring kalam ilahi kunjuk kadang kula kinasih adimas Ustadz Samsul kebareng cengkar saking palenggahan tumuju sasono pinesti hambabar sabdo suci kalam ilahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من تراب من ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين
Inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, jame gareng sampun nedaken jam 3 kirang setunggal menit. Sebentar lagi akan berkumandang azan asar. Tetapi sebelum acara pasrah tampi, sambutan dari kedua besan, mohon kiranya keluarga mempelai pria untuk berfoto dulu dengan mempelai berdua untuk kenang-kenangan nanti di kelak kemudian hari. Karena waktu kita mepet, mohon dipercepat untuk foto keluarga. Mirunggan kunjuk keluarga temanten kakung. Kawiwitan saking Bapak Asmawi Ihsan dalah ibu. Ibu Mu Anisa sekeluarga, Mas Khairul Anam sekalian. Dipersilakan monggo. Mohon dipercepat Bapak Ibu karena waktu kita sangat-sangat terbatas. Kemudian dari keluarga Alas Dowo, Ibu Hajah Siti Fatimah sekeluarga, Kak Sumati sekeluarga, Kak Fathur Rahman sekeluarga, Kak Eko sekeluarga. Dipersilakan untuk di kesempatan berikutnya untuk foto keluarga, berikan kunjuk keluarga temanten kakung. Kemudian dilanjut dari keluarga Kadilangu, kunjuk Pak D. Ngarpani sekalian, Pak D. Siwar sekalian, Pak D. Kunari sekalian, Kak Harnoto sekalian, Kak Junet sekalian. Dilanjut keluarga dari Bakalan, Pak D. Maskuri sekalian, Kak Soleh sekalian, Kak Adib sekalian. Mohon kepada yang tadi sudah disebut namanya Bapak Ibu untuk berkenan segera berfoto bersama mempelai karena waktu kita sangat-sangat pendek. Ini sudah menunjukkan pukul 3 lebih yang berarti kumandang azan asar akan segera dilantunkan. Keluarga mempelai pria, mohon berkenan berfoto bersama pengantin. Asfa Nada, kita kasih pengantin baru. Sekali lagi, mohon dipercepat dari keluarga mempelai pria untuk berfoto bersama pengantin. Setelah itu nanti akan diadakan sambutan dari keluarga mempelai pria, dilanjut atur panampi dari keluarga mempelai putri. Asfa Nada, pengantin baru. Keluarga mempelai pria yang sudah disebut namanya mohon berkenan segera merapat menuju ke bangku pengantin untuk berfoto. Juga teman-teman mempelai pria, teman-teman Mas Januari diminta juga berfoto bersama pengantin sekalian. Sunday.
sandi bersendau gurau. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersandi bersendau gurau, bagaikan raja dan bermaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Assalamualaikum, insyaallah. Ingatlah amanah dari Tuhanmu. Di saat kau berbulan madu, ingatlah amanah dari Tuhanmu, agar kelak kau hidup bahagia. Rukun aman lagi keluarga mempelai pria yang tadi sudah disebutkan namanya. Mohon berkenan segera merapat ke panggung untuk berfoto bersama mempelai berdua. Berfoto dipersilakan maka Bapak Ibu mohon segera karena waktu kita begitu mepet. Juga kepada para pemuda dari Ngadil Lor, sekali lagi para pemuda dari Ngadil Lor, teman-teman Mas dan Mbak Pri, dimohon berfoto bagimu berdua. Pandang memandang tersenyum mesra.
pengantin baru medley, doa pengantin sudah diaturkan mengiringi gelar foto keluarga. Teman-teman mempelai pria dari Ngagelor, para pemuda mohon berkenan permintaan dari Mas Danu Amri, panjenengan kasuhun foto bersama mempelai berdua. Dipersilakan. Apabila tidak, maka kebareng. Engkang Arso Hamedar Sabdo Pasrah saking Gutrah mempelai pria kunjuk panjenenganipun Al Ustadz Romo Kyai Asmawi Iksan kebareng cengkal saking Palenggahan tumuju Sasono Pangandikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ahalan nikah. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa harrama sifah. La haula wala quwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Hadratil muhtaramin wonten ing ngarsanipun para alim, para kiai. Telah sesepuh bini sepuh ingkang kawula mulyakaken. Ugi sedaya tamu undangan. Wabil khusus dumateng Bapak Parjan sekalian ingkang kula hormati. Kabareng matur kula minangkani atur pamundhutipun kakang kula Amin Fatah saha Ibu Sumini kekalih. Pisan muji lan syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Kanthi waosan alhamdulillah wa syukurulillah. Dening punapa wonten ing saat detik menika Allah tasih paring kanugrahan sehat wal afiyah sehingga saged nyuwunaken ingkang putra ingkang katulan asma Danul Amri kaleres kala sampun dipun akitaken ngelaksanakaken akdun nikah kanthi sah menggah agami saha menggah pemerintah pikantuk anak kula ning ayu Lulu Ulfa. Leres nggih. Mbak Lulu Ulfa. Rohana nggih. Dipun Lulu Ulfa Rohana. Nggih mugi-mugi mawon akdun nikah kalawau dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Nikahan mubarokan, mardian, sakinatan, mawaddatan warahmah. Amin Allahumma amin. Kaping kalih maturun sanget dumateng sederek panacara ingkang sampun paring dal kangge kula minangkani atur pamundhutipun kakang kula Amin Fatah kekalih. Para bapak, para ibu ingkang minulya, kula sowan dhateng Pak Parjan kekalih. Matuwun sanget dhumateng kula sarombongan saking Ngagelor ingkang ngribeti dhateng Pak Parjan. Swisan matur sanget. Matur nuwun sanget anggenipun hormat dhateng kula sak bolo, sak brayan, sak pangombyong. Wonten ing saat menika saged nderekaken napa menika hormat utawi ngombyong mantanipun anak kula Danul Amri. Mesinipun kathah kekhilafan, Pak. Kathah kekelentuan. Napa dene omongan, napa dene salah tingkah lan sanes-sanesipun kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lajeng atas penghormatan ingkang dipun parangke kula sak bolo, mugi-mugi Allah paring lentu, paring rizki,
dateng Pak Parjan sekeluarga mugi-mugi dipun paringi rizki ingkang kathah ingkang barokah bidi saged manfaati fiddini wad dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Maksud ingkang langkung utami kula mewakili kakang kula inggih menika masrahaken anak kula Danul Amri. Wonten ing saat menika mulai detik menika saestu kula pasrahaken dumateng Pak Parjan so ibu mugiyo nampi napa ingkang dados pasrahan kula mugiyo Danul Amri menika dipun dadosaken putranipun piyambak mboten dipun akoni ning dipun dadosake putranipun piyambak dados mangke menawi wonten kekirangan napa kemawon masalah agami napa masalah napa menika kekeluargaan masalah rumah tangga masalah napa kemawon tetanggi ten kene RT ten kene RW wonten kiranganipun kula nyuwun kersa Pak Parjan mangke saged to bimbing murui kados napa ing pengadatanipun daerah mriki. Kula kinten ten ngagil kalian mriki mesti wonten bedanipun senaosa namung kedhik. Mila sangge menika saestu kula nyuwun kersa Pak Parjan saha ibu paring pendidikan paring kaweruh dhateng anak kula Amri menika. Kaping kalihipun ugi masrahaken jambi Surahayu gedang sanggep ayu cikalan suwawar napa dini menir segegem lan sanes-sanesipun sesanggan sanes-sanesipun ingkang boten saged kula sebat setunggal lan setunggalipun mugi Pak Parjan kekalih saged nampi kandirna ing penggalihipun. Para bapak, para sedherek sedaya, ingkang baku malih kula nyuwun doa restu. Dhateng anak kula kekalih Danul Amri kalian Lulu Ulfa Rohana kersa paring doa pangestu, doa restu. Mugi-mugi anggenipun bebrayan enggal menika kaparingan barokah samudayanipun. Nggih, barokah umuripun. Barokah ngilmunipun, barokah anggenipun nyambut damel, barokah putra putranipun, sedaya dipun paringi barokah, amin, amin, Allahumma amin. Sehingga nuwaken kebrayan ingkang sakinah, mawaddah warahmah, amin. Salajengipun ingkang terakhir, sasampunipun payawahan sonten menika, kula mangke nyuwun pamit. Mugiyo Bapak Parjan paring pangestu doa saged kula sak rombongan saged wangsul wonten ing dalemipun piyambak-piyambak kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Ingkang terakhir kula dipun weling kalian kakang kula Amin Fatah mangke mboten mangke dalu niki mangke niki rinten. Sasampunipun pawayuan anak kula Danul Amri kalian nak Lulu Ulfa Rohana dipun selah diselah diselah dipun sambut ten ngagel sementara mawon Pak insyaallah mengke surup mpun dipun wangsulaken malih saperlu ngleksanakaken adat Jawi nggih menika bedudukan. Mumpung sederek-sederek sedaya tasih do kempal ten ngagel mila menika dipun alap cukup mangke dipun sambut kersa Bapak Parjan saha Ibu marangaken ngeten Pak Bungih nggih. Pamirsa sanggih menika kula kinten kula cekapake semanten mawon mbok bilih wonten kirang lan langkungipun atur kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ing wasana wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Romo Kiai sampun hamadhar sabdo pasrah minangka talange ngatur saking gutrah teman dan kakung.
Atur pasrah gyo katampi dening ingkang hamang gugati lumantar talanging atur kunjuk kadang kula sepuh Roko Mas Ustad Nur Mohsin kebareng kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa azwajihi wa uladi wa dzurriyyati wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Hadratal Mukhtaromin, poro alim, poro kiai, sepuh dalah sepuh, ingkang dipun sepahaken wonten mriki, ingkang kawula tenggo maodah hasanahipun. Poro bapak dalah poro ibu, langung-langung penderek, penganten sanggeng ngagel ingkang kawula hormati. Keparenga matur saantawis kawula minangani talang atur sanggeng Bapak Parjan dalah garwa. Monggo sareng-sareng muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Kandi nyukuri pinten-pinten kenikmatan so kawulujengan ingkang kita raosaken. Dumugine saat menika kita sami pinaringan tetep iman sehat wal afiyah. Langgung-langgung pinikmatil imani wal islam. Amin Allahumma amin. Para rawuh hadirin wal hadirat jamaah haflah walimatul arus ingkang kawula hormati. Embriki kawula boten kathah matur mangke nggih awit wekdalipun nggih saantawis dalu. Monggo sareng-sareng nyaosaken shalawat salam katur wonten ngarsa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugilah kita sami binjing angsal syafaat, langgung-langgung syafaatul uzma. Amin Allahumma amin. Para rawuh enggang menulio emriki kawula minangani tang atur saking Bapak Parjan dalah garwa. Matur sanget ingkang boten tanpa utami dumateng sederek-sederek ingkang menguyung kawontenanipun khafalah wonten mriki ingkang kados mekaten menika. Pak Bungih, mbok menawi Bapak Parjan manuso sawantah, manuso ingkang tebo kirang nggih nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Para rawuh, para bapak dalah para ibu ingkang minulya, kala wau sampun dipunaturaken Rama Kiai Asnawi. Bapak Asnawi menika guru kula amit sewu Pak. Nggih. Nate guru kula wonten ngagel. Ngaten nggih. Nggih amit sewu Pak Mawi, mbok menawi kawula ngadeg wonten ngarsa panjenengan mboten sopan kula nggih nyuwun ngapunten ingkang sakathah-kathahipun Pak nggih. Kawula minanganipun wa murid ingkang gadah duka nggih ngadeg wonten ngarsanipun guru kula Pak Asnawi punika. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'amillah
Dene menopo siang menika bombonge manah Bapak Parjan dalah garwa Butin menika mboten saged matur. Mboten kuwawi matur piyambak bombonge manah. Piyambakipun nembe menika ngayahi nikah ibu akan putranipun nggih Mbak Ulfa kalih Mbak Mas Danu. Ngaten nggih. Nggih nyuwun ngapunten mbok menawi ngaturi papan pinaraan pasugoto lan sanes-sanesipun mbok menawi kirang kresepaken wonten manah panjenengan kula minangani dalang atur nggih nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Saking menika Bapak Parjan menika nggih dipun wastani re uni-unine Pak Asnawi riyen al insan mahalul khata wanisian menusa nggih niku nggih kula nggih namung ngaturaken sekedhik ular-ular dumateng anak kula kekalih Mas Dik sampean saiki sampun nikah nggih mestinipun sampean kekalih ora kaya jaman bujang nggih sampean sampun nikah nggih kala wau dipun aturaken dumateng Pak Penggulu khotbahipun kala wau kala mirengaken oh iya ngono ya kok kewajiban wong lanang nggih sebagai tiang jaler rekwamuna ala nisa bertanggung jawab dumateng buju nggih mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya menika ing rawuh wonten majelis kula nyuwun doa restu atas pernikahanipun putra kekalih menika mugi-mugi angsal barokah wonten ngarsa dalem Allah barokah umuripun barokah duriyahipun mbok menawi minjing dipun paringana keturunan paringana salih salihah alil ilmi alil ibadah amin Allahumma amin boten kathah matur saking kala wau aturipun Bapak Asnawi sak bibaripun haflah walimatul arus menika sedaya keluarga nyuwun pamit saking Bapak Parjan namung ngaturaken mbok menawi bidalipun saking mriki dumugi ning dalem piyambak-piyambak paringana keselamatan amin Allahumma amin para bapak dalah para ibu ingkang menulya boten kathah matur awit nggih wedalipun sampun antawis mestinipun nggih panjenengan sedaya sampun bagian snack nggih alhamdulillah nggih hamid sewu mbok menawi enten sing keliwatan nggih saking Pak Parjan nyuwun ngapunten mbok menawi enten sing keliwatan nggih saking Bapak Parjan ngaturaken kados mekaten menika angsal rindanipun Allah cita-citanipun ampun kasil nggih nikahaken putranipun sampun kasil ngoten nggih namung semanten doa ing mangke penutup kula suwunaken Rama Kiai Maskuri kula menika mboten saged ndonga nggih donga kula niku namung bismillahirrahmanirrahim dumugine waladzalin amin semanten atur kawula wa anfu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wontene doa kula aturaken Bapak Maskuri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah wa ghafarakumullah. Kula wau nggih sampun doa wonten akad nikah lajeng panggihipun wau nggih sampun doa.
Niki doa malih niki. Wah, panen doa niki mugi-mugi dipun jabahkan Gusti Allah. Allahumma amin. Doa ingkang akhir niki pendek mawon. Lahumal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinash Shiratal Mustaqim Shiratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Rabbi Ighfirli Wa Liwalidayya Wa Lilmin Amin A'udzu Billahi Minash Shaitanir Rajim Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad Allahumma inna nas'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliqa'ika wa tarabdha biqada'ika wa taqna'u bi'ata'ika birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma hasil maqasidina ya Allah maqasidatina wa dunya wal akhirah Allahumma khassil maqasidana ya Allah maqasidatini wa dunya wal akhirah Allahumma khassil maqasidana ya Allah maqasidatini wa dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub 'alaina innaka antatubur rahim. Wa hadini wa hadina fiqna ila al-haqqi wa ila dhariqil mustaqim. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Walhamdulillahil amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Barjen boleh turun bersalaman dengan para tamu. Monggo kalau ada yang ingin bertemu dengan panjenengan dipersilakan. Sekali lagi keluarga Bapak Barjen dan Ibu, keluarga mempelai putri jangan pulang dulu walau acara telah usai karena pengantin ingin berfoto bersama Anda semua. Anji. Ya monggo diaturi pamitan. Subhanuhun kanggo Bapak Ibu ingkang sampun bersarawu dereng nate coro pahajar prasojo siang kalah karmoko Bapo Parjan telah ibu namo sangat matur sugeng kundur mugi tansah rahayu kang samyo tinemu Bincang di go, itu nanti.
Kaget mau player ya kaget loh langsung disambung bendang rampung dan cepet ngaten sat sedas aja kesuwen ya. Ngaten nggih nanti keluarga Mempelai Putri Mbak Atin dimohon jangan pulang dulu karena pengantin ingin berfoto bersama betul keluarga mempelai. Apakah dilanjut sekarang atau setelah ganti baju dipersilakan kepada ibu perias begitu. Nanging nek kalau mau badhe dijabut dalam acara ganti baju terus terangnya gareng ora wani. Mboten wonten mestine dangu. Mesti rampunge mesti kelantur wekdalipun. Bersama Asfa Nada masih ada bonus lagu ada 20. Iming-iming nyawer lo ya. Lagu lagi. Masuk. Berapa lagu, Mas? 25 lagu. Oke, karena siang sudah ya, yang sudah diaturkan. Diaturkan ada 23. mungkin yang tersisa ada 2 buat tembang. Oke, ini satu buat tembang permintaan yang punya iming-iming monggo. Ayo ah, iming-iming iki lagune. Ayah, bisa nyanyi apa orang? Isin. Yang ada hanya celaka. Ayo Ale. Karena hati kau sakiti. Kurang apa gaya duetnya. Oh,
Jom nyawer kowe kok ora nyawer ya ora macem blas kok. Jeneng nyawere mek 20.000 tak dumong semono mandumi pironan ceke. Ayo ayo mboi lek. Kang Salikon. Ayo Kang. Ayo wis aduting-dutingan nek ngene iki padahal mau ya melu joget lho ya. Hehe. Ayo mungkin ada permintaan lagu ya. Apa? Heh. Apa ndekne menjel apa? Apa santri pekok? Halah. Ayo ora ngono kok, dipentelengi ya kandhane ora. Ayo apa lagune? Durasi iki. Ayo Din, nyanyi Din. Ayo, ayo karo aku yo. Kok nyanyi jare ayo koyo atin ngono adene kepenakno kowe kon nyanyi Din. Ayo rene. Halah kok koyo kakean tanggapan serak barang. Oke ya ah, nek ora ana tak bari lho iki. Kok aja. Ayo nah, nyanyi nah. Wis sing nimbal sing ado. Bendang cabut maksud tesis. Nek aku kari-kari rapopo dek ya. Ya monggo mungkin ada permintaan. Lah wong njen delok ya dulure dhewe. Wes jagilan njen. Ayah ditawani, ayo nyanyi, nyanyi apa? Hah, gayung tak bersambut. Ono iku. Anjen judule ngono. Ora ono are. Aku ora iso maksude. Apa dek di final lagu ini? Permata hati? Angin? Oke, bisa dek. Ayo dek Ita sini. Kayaknya masih ngejelok duit tuh dulu.
berdua ya. Nek kono kowe ngijol no nek kene ra gelem. Tak ijoli, ndi dhuwit mgrene? Tak ijoli aku ndi mrene. Sini buat nyanyi bareng, boleh. Setiap